Selepas Wiramandala Sandiwara rehat guna menghormati kaum muslimin dan muslimat yang baru saja menjalankan ibadah sholat duhur, yang senantiasa semoga amal ibadah kita dapat diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, bisa dijadikan bekal modal di yaumil hisab nanti, amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan apa yang telah kami janjikan untuk Anda di edisi Wiramandala hari ini dalam acara akbar Nadran Pesta Laut Dadap Lama, kerja bareng bersama SC Production, live streaming di channel YouTube-nya Wiramandala Official dimanapun Anda berada, baik yang lagi nonton offline dan online. Semoga apapun yang kami syukurkan tetap memberikan sajian terbaik, tentunya sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik, yang sesaat lagi akan kami syukurkan pagelaran mimbar cerita sepanjang siang hari ini lepas sore nanti dari kesepakatan sang sutradara Wiramandala Sandiwara berikut sekaligus pimpinan Wiramandala sendiri, Denmas Raden Juleng, dan dibantu Astrada Wiramandala Kampleng Sekutu, dan akan diperankan oleh aktor aktris Wiramandala siang hari ini dalam acara Nadran Pesta Laut Dadap Lama. Akan segera kami suguhkan dengan ucapan selamat menyaksikan pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Asal Usul Desa Karang Ampel. Asal Usul Desa Karang Ampel. Sore padang isuk kaya keton bayi seklebate, kaya keton seklayang, kaya keton bes seklebate lah iya. Sesepuh dadangat serang bapak panitia, ibu panitia keding sedang semnyang seni sedang semini ngali rukun runtut soyanan genjrong golong bebarengan yang ringan sama di jinjing yang barat sama dipikul genjrong golong bebarengan seliasa-seliasi lama sesama.
sedulurane mane wong anak-anak abakas minangkang sing ditembangi sampun alis lawase abakas emana sayang seumure emana sayang selawase tunggak jati ning pesarian nyandang asing kayang apa ketenger masa buruma keciri mangsa wadia bos serapan singan ning Korea serap mas heru singan karo elbade singan ning Korea dewe kantun sing mati minang kene abakas supir karya budaya paling emana paling sayang abakas ajalok langane jimpret tekan undung berkuat nyawa ngeriwis kelingan kenang emana keningan kenang becike abakas keningan baik kenang emane wong seduluran wong jimpret sampunani selawase sampunani ningkulane sareng bos sarapan minangkane singenan ning Korea dewe Mas Heru minangkane sedulur dewek abakas sing paling eman aja lali selawase emane wong seduluran emane wong anak-anak ora tega bae Mas Heru singanan ning Korea Mas Heru sing Korea minangkane singanan ning Korea dewek Mas Heru jalali selawase ajalali ningkulane Mas Heru jalali ningkulane Mas Heru dewek minangkane singanan ning Korea dewek Mas Heru sampun ali selawase sampun ali ningkulane sareng bos sarapan singanan ning Korea dewek bangirang ning rarangken ugane sing karnyawang Mas Heru singanan ning Korea ugane sing karnyawang Mas Heru singanan ning Korea singanan ning Korea dewek ugane sing karnyawang Mas Heru singanan ning Korea anda dulu tutup ora Mas Heru singanan ning Korea petis manis blendrang penyoning kacang enak ucapane Mas Heru enak omongane Mas Heru singanan ning Korea yen dipikire-pikire balungan jagung kawet nikel ning pikiran juragan usaha jaya minangkane ibu naipa dewek juragan usaha
kene sing ditembangi Nopani Ibu Ida Ibu Rustina sareng nang Kiki keding minang kene juragan usaha jaya Ibu Naipa sareng bos sarapan sing nang Korea dewek wong jimprat aja lali selawase wong jimprat aja lali seumure mamai Anggi mamai Gibran wong pabean udik selawase Maseru singaning Korea dewek sampun lali selawase sampun lali ning kulane saumur abi bakalina wong jimprat dewek sampun lali selawase wong jimprat aja lali ning kulane aja lali selawase wong jimprat eman wong seduluran eman wong anak-anak sareng mamai Anggi mamai Gibran minang kene wong pabean udik dewek Maseru sing raning Korea sampun lali sareng juragan usaha jaya Ibu Naipa Nopani Nok Ida Rustina nang Kiki keding Nok Jubaida ya duduk kono waki barang sakien deleng senok Jubaida menyantren ananing kaplongan waktu ngerasa kena seneng ning waktu kino ya artine sawise senok nimba ilmu ning Kiai Sidik ya tentunya kaya senok juga perasaannya berbeda-beda tentunya ya bangga senok ning jero atine senok bisa jen kaya mau senok Jubaida cang senok ki pengen weruh omongane senok waktu kiyen setelah menyantren ananing kaplongan pengen makaya ngapa senok masih ning kedokan ora tangi gak berkaya ning kene senok barang sakiyen senok sawise nimba ilmu pangabisa ning kaplongan ki pesantren kaplongan ketiba bawin goreng kang ora disentek kang ora dinyana-nyana Ibu aja nono minang kena wong sing Dubai dewe Ibu aja nono minang kena sing ketemu sareng mama karbol
mamaku wujud nyuat dewek sedulure mamaku waru dewek mamaku karbol ibu aja nunung mamai Anggi omai Gibran wong pabean udik tuh cakep ben weruh ki diwak omongane senok sakit senok ngomong senok Wadali ya sedurunge Jubaidah ngucapaken matur kesuwun ing sampeyan karena Wadaling wis selalu sejati lan setia wiwit panggonan sampai tekaning pondok pesantren ananing wilayah Kaplongan bener sampeyan sing selalu niburi lan baturi Jubaidah Wadali pribasane sampeyan ki blinganti ginggang secengkang lan kari senyari terus selalu baturi niburi ngawas-ngawasi ning dirine Jubaidah Wadali bener kudu kula banget ngucapaken matur kesuwun ning sampeyan karena lamun langka Wadali Jubaidah beli mungkin teka ananing sejirone pondok pesantren iki Wadali ya setruk-strukuan kuno gunane waning pesantren Kaplongan sampai sakit selalu ngawas-ngawas senok jare dewek mah aja sampai salah tingkah senok bokatan anak senok pikirannya disejen sekalipun bisa cep ilmu ning pesantren Kaplongan kadang-kadang akeh kinok sekalipun wis imba ilmu ning pesantren angger pikiran makana perbuatannya si akeh sing biasa kentun sing ditemangin nok neni sing ananing Taiwan sareng masku beje minangkane sing ditembangi sing hormati mama bumi sing rekenek dan bos etong balap minangkane bendahara dewek kang bumi mamaku beje sing hormati kang bumi memang bener pangandikane sampeyan bahwasane dirine Jubaidah lamun dibandingaken kelawan mau masih ananing panggonan Wadali ya iya tentu perubahan sing banget aduh konon gak Wadali antara mau kelawan sekian sejen ya no urwa Wadaling dewek iya kayak ngapa kebiasaannya Jubaidah ning umah tapi sekian Wadaling riben kuno Jubaidah ngerasakaken kayakane tenang adem lan nyaman Wadaling apa maning suasananing sejerone pondok pesantren ananing wilayah Kaplongan kayakane gawe adem ning pemikirane kula Wadali ya tentunya senok kawis ngerasakaken waktu ini sebab senok sejen kayak waktu masih ning panggonan senok sing ditemani bos sarapan minangkane sing ananing Korea
Bapak Bumi sareng bos etong dewe nok neni minang kena singananing Taiwan dewe mamae anggang omae Gibran wong pabean ugi Mas Mukdohuro nok sania singananing Hong Kong dewe singananing Taiwan dewek nok neni minang kawang jempret dewek sampurna selawase bos harapan singananing Korea sareng Mas Heru singananing Korea dewek nok neni singananing Taiwan dewek Memang bener jari wong tua ngomong wadali. priwen Segala sesuatu nih bisa iku karena terbiasa. benar. Bukti kelawan kenyataan dirine Jubaidah ning waktu kieu. Bahwasana kebiasaan bengen ananing umah wadali. Oh kuwen kuno Kun alhamdulillah setitik demi setitik konten nok neni singananing Taiwan sareng Mas Mukdorono nok sania keding ya bengen mas senok kaya ngapa ora masih ding panggonane senok ding kedokan waki bosen kaya-kayane kinok nak senok ki saban dina tangi sebenarnya sing wis tangi wis beberes kok tangine kaya jam sawan senok barang saking ketut masih ejen senok tak deleng nang wadali bakal esuk-esuk jam 4 senok wis tangi ora kana Mas Ludi minangkane sing ditembangi Mama Haji Suryadi sing ditembangi harapannya Zubaidah. Moga-moga ilmu sing bermanfaat berguna kanggo sapepadan wadali. iya Tapi terutama wadali wong ilmu iku konten Bapak Haji Suryadi minangka sing ditembangi Bapak Haji Suryadi sing banyare minangkane Mas Dokter Ludi terutama wong berilmu iku lamun munggu pendapat kula Jubaidah priwen kuwen kudu seimbang karo ahlake wadali. ya bener kuno Lamun ta wong berilmu tapi ning ati kelawan pikirannya blesak menurut Jubaidah kun ku sia-sia wadali. Kudu seimbang lan sepepadan. Aya deno bunda deno keting menang kena wong sing paling eman aya deno bunda deno mimi hajarono ajalokna Tapi ngomong-ngomong wadali priwen gining sejerone pondok kaya sepi ora kaya ning biasane. iya sing mau begini wak kepikiran polis sepi bae temen gini pesantren ki biasane mah santrine ajangan guru Kiai Sidik ki pating bidik bulak-balik kini malah kasih jajan gini no Terus menurut kula wadali iya
ajengan Rama Guru Mama Kiai Sidik najan pirang-pirang ribuan santri lan muride kun kusikape ku adil sama rata ora dibeda-beda Ya iya bener lingan nok. kun sing banget gawe betah Jubaida ananing sejerone pondok wadali Padahal apa kono nok? mm Muride ajengan Guru Sidik ki priatusan. kun Bahkan sampai ribuan santrine lanang wadon ki nok bilang-bilang pesantren Kaplongan ki. Oh, juga wadaling midang ning jabah ben bidang senoke. mumpung lagi Iya, langka Rama Guru ning umah wadali lumpung lagi sepi kono. mumpung lagi sepi terus sampean gak nyakseni dewek orang Ya iya, Ya, ibaratnya ene bidang ning jaba. Wah. iya iki yan metur yang ki. sampean kuwis kenal Ah, siapa kuno mau kasih ngomong kah ria suarane mah. orang Iya, peteng pendelengan kita dinakin iya. kudu ngomong Maya wadaling Nok, sekin mah mumpung kaya-kayanya santri lanang mungkin lagi pada piket bener kuno bener. Rama Guru Rama Yai Kiai Sidik uga lagi langka ning sejerone pondok ya itung-itung ngelelipur ati kelawan pikiran Iya iya iya. midang ning jabah wadalinge kedik nun nun Oh. Ene wadaling midang ning arep ning wah. ngarep Iya iki metur yang wis jaba wis. iya Wis metu dhewe wis. Oh, ning arep marame ana trampolin wah. Birang-birang temen ya. Ya. Akeh wong temen Ya. gede. Ning Iya. ning iringan ya rame ana iwak persut. Iwak persut. Ya pinggir laut sih gini ya. Iya. Go. sing nyakseni dinakin ki akeh gini wah Cak sapa-sapa kudu nok. terutama mamaku Karbol mamaku desa Apa? waru Siapa? Ci. Mamaku Karbol ana maning para panitia dinakian ana pemuda pantura pemuda angker pemuda abstrak para nahkoda prapatan lan pemuda rovere keding Iya pada di Monggo. kabeh, pada taka kabeh ya nok. ana sing lagi pantenge Sapa jenok? Mas Heru sing ana ning Korea Oh, karo sing lagi panteng ana Mama Alvin sing ana ning Bulak Paren Ora ketinggalan ku Mama anak Alvin. iya ayah engges sing Junti Iya, Aramanto. Aramanto Rias sing desa Cigaruga Cigarauga. Mas Heru sing duwe Korea Hah? karo Aja denok muda denok. Wah. Ayo donok. Iya bener ku. ayah denok bunda denok Iya. Ah, ya iya. ning zaman kian wadaling Priwe nok? aja selalu baperan Iya iya. bakal digaweni baperan kone blay Go, ku aja sampe ku aja baik. selalu nganggo Iya, perasaan ay lagi mau kakana. bokat lagi guyonan Kancaismo Wiramandala sejati lan setia kabeh monggo para pemuda angker Mangga mangga. Mimi Alvine keding Mimi Alvine